Iki besok oke masjid, oke wong kecimpet, oke langgar, oke wong bubar. Oke wong bagus gawane kerdus. Oke wong ayu gawane buku. Aku kuwi wis karepe aku ngono. Paring asmo sinten, Mbah? Nggih. Jenengan namine sinten, Mbah? Sinten? Sumo Sentono. Jenengan sinten, Mbah? Sumo Sentono. Sumo Sentono nggih. Mumpun pinten, Mbah, umure sakniki? 100 punjul 14 sasi, padha karo 1 siji ngono wae no. Nggih, nggih. Pinten putrane, Mbah? Nggih. Pinten putrane? Gangsal ngoten mawon, lha 9 karo 5 iki. Lha iki no, jajar-jajar iki no. Jan aku kabeh iki. Larang kursi tok. Sing mati papat. Ki anu cek limo. Mbah. Kok jenengan tasik awet enom niku rahasiane nopo? Lah, niku nggih kula sadari nggih. Nggih. Jaman riyen niku kula kae bojo kula ora wong wali kukun to, Mas. Nggih. Wali kukun lor Bengawan. Aku ki ora ngerti nek bengi jam 4 iki kondang nandur jagung. Akhire nandur jagung iki Tegale ada rong jam lakune tengah alas iki lah eneng watu jejer telu tak turoni gandeng kesel meteng telung tadi lah kuwi tibake nggih mendem mong mati jaman rondo ra ngono to nggih lah wis mati rong jam dadi aku ning akhirat iki wis ngerti jaman akhirat iki ngerti mulo aku mlek nek wong arep mati keringete gojer iki mlakune adoh tenan ning kare uripe piye nek uripe penasaran peteng jarene. Nenek aku lengarani sing ning akhirat iki padhang. Kowe nek urip ning alam dunya lumrah kaprah nek di tanduran apa-apa tanggane mbok omongi, mbok kon nyikuki, mbok kon melu munduh ngoten. Lah terus bareng anu, jang dikek sego. Anu ampekane menggambeng luwe. Moh, ora manset. Mbok balik karo aku, tak takuri to. Sing gedhe dhuwur ki ireng, sing lemu ki putih, sing kuning ki cilik. Wis nanti kayak iya nu, wedang mau orang ngombe keteh, kayak sego, orang manset, boleh ke pola, rambut kita antem we, tak pola we, angun. Barang terus cikok nih iwak neng gopro, gede nu jaman biar neng baskom, iwaknya mangan nih iwak, mau ramai iwak uang, mau balik ke pola, rambut balik we tak pola mana angun. Yo, dan terus jelas sing layak teneng to, sing layak mau cik, wis cikok ikan tani kayu randu gitu mas, wis cikok belok kok, urat terbelok pakai preng di prengkong ae mung jaman biyen nak rae neng. Lah kuwi anu san grup bojomu mulih le bakal ngono. Iki sing balekke anu apa jenggote teko ndodong. Lah pun rong jam Pak Ding entene kayu randu. Lah te wong pawon dikondoni. Segane mati aku mulih. Mulih mati ya kok ngono to. Gandeng ora percaya wis dipotong kok jeng madeg nyadarene ning aku. Dadi bareng ning kono ki nek dikek apa-apa mah jejak pengen terlalu ben murak murak jura apa-apa aku ini aku janji besok aku nak urip ini ngalam dunia orang kena muni elek nak muni elek membayani orang muni ini harus diwarai ini diwarai aku muni gitu mereka aku disantai itu enggak ngerain yang kape orang enam kan biar jadi kan itu disantai tiang mbah enggak bakul tahu jari peh besok ini kemas tembok ngurang gigi dulu kono karo kini jari peh aku yuk kontonnya dewe ini ngun gini yang tahu jadi wis iso bakai rumah dodol pe laris. Ping Mbah, ping pinten jenengan disantet tiyang? Ping pinten disantet tiyang niku riyen? Sing siji. Anu, sing siji niku sak anake sak bojone pun entek. Pe kula nggih. Pe dodol laris. Terus meleh. Enten meleh wong lanang bakulane lengo-lengo niku. Kula dibalang ngoncor nang ngarepan. Mekap-mekap rong dina rong bengi terus kula kelingan to aku mbiyen kae sekandhane mbokku pakku anu mbahku kowe besok nek dadi canom teko dadi wong tuwek kowe nek disandhet si telung ra paling ngene ngene harus sekandhane nek suruh sore bisa melanya jadi suruh sore raga aku kemiting itu kemangku temanding ono cora teko teko rata mama seurung kesan ngalah ya ilah ilulah balian ini salah ya ilah ilulah balian ini salah nek turu tengah bengi krimekku para nabi kemulku para wali
ana telung paling urung, ana omong paling jaba, ana gambar paling latar, ana jarak teko-teko ra temo maca urung kesane ngalah ilah. Aku iso macek nyatangi. Tangi terus bareng anu terus sing kene nunggu aku mari to nem mumpun kok dhewe ngono biyen ora diperiksa kirane meriksa dhewe kok. Wis mari sampun iki ajeng dikok dagang tahu. Lah terus sing balang kula niku wonge mantu. Lah kula moro barbaran. Bar temune jaman biyen ora akeh wong kok Mas. Nggih. Jek engko aku ipenku ki apik pelek. Aku kok tak jagong barbaran wae engko piye karo aku. Nek karo aku engko jawab pengene yo apik, nek jawab pengene ora apik. Bareng aku teko iki kudune nek yo monggo Mbak Yu mlebet yo. Lha ora iki. Awak nyemplung nang mangan dan sewidok ini kita rumah. Kalau ada uang, ujuk kau pernah beli kau tak minggat, kertas jasa kau nampak mutar. Ngajak nyata, dua aku nyumbang tak kau kena aku ngale. Awak loro empat likur tahun. Orang tu lengok lo, 4 likur tahun loro. Dungane namung niku mawon, Mbah, dungane. Dungane namung niku. Ya kok ini janumung tak dapat ngene ngono. Ya nek padane supaya panjang umur yo ngene neh ngono eneng nopo. Pripun, Mbah? Dungane supaya niku kajenge panjang umur, Mbah. Heh? Dungane kajenge panjang umur. Ya iya pisane ya karo takon nguri-nguri kuwi kita bajan alus kuwi. Nggih, pripun, Mbah? Kan kowe kan ya nyuwun. Nggih. Padane kowe gawe Mbah Taman asep-asep pamane ya. Nek nek gelem to ki. Lah nek aku nek gawe dayang 35 ning gelas 35 kok. Kok padane gelisane ra ya diasep pasep salam salam bismillah rahman rahim padane si danyange piro si teluk ning danyang kaki danyang sing baru so niki ngriko kono jenenge kono tak tau si daran kru petak gonjarum muka-muka kula mang pestoni paring ono seger waras panjang umur sak anak putu kula sedaya paring ono kali sampe kula mboten ten sing ganggu gawe ngono padane ngono ya paringi panjang umur paringi kemaripah lo jinawi ben apa benan ngono padane ya ngono kuwi mungang ora oke nek lure mesine ra ya diceluk ra ya mesine dicari dan kok tak konjarum lah jembar kubure daku karo gustine lepas parane padha ngodalane tambah ono ganjarane njaluk sing mbok jaluki ra karo Gusti Allah ora sing mati kuwi nek njaluk nang pangapura kuwi ngono aku ya ngono kuwi kok kondangan ngono kondangane nek aku ya kok pas mbokku matine apa dadine pakku apa dadine kondangane setahun ping 8 kak danyang-danyang ngono kuwi terus kocok lubure ngono atuh dadi aku ki tenan ora kok pamer sapi kuwi loro nggih sing sitok jane telu sitok diapusi wong iki sing apusi mati ya sapi tak jadi 15 juta to ditukokno sapi ki marane jare kondo mati ya jane awake loro ya yo wis aku itu kuwi penjuene suku nah tahun itu tak Mbah jenengan mboten nate sakit nggih nek lara sing penyakit pancen tak duwe ora ene mboten mboten nate nggih ora nek tiba iki kan ya kok nek kala masane aku man es piye ngono darahku dhuwur ngono ngono kuwi tok nek yo kuwi aku nek bengi ya metu nyuwun karo Gusti Allah nek jam pinten Mbah jenengan medal ngoten niki metu jam 12 saya jam 12 nenek jam loro ngadep ngetan ngadep ngetan ngadep ngetan nek jam sik jam 11 12 ngadep kulon nah kok benten Mbah pripun niku kok jam, kok benten madepe kok enten nek madep ngilen jam 12 madep kulon lah mestine etan nak mestine ya ya wis lak an yang Sunan Lawu ngoten bagane kono sing diceluk yang Sunan Lawu ra etan nggih cara kulon salat dan ngulang sing tak aku ora salat tok. Aku biyen kan biyen salat. Aku jane yo mbahku ki biyen ki nek salat kuwi gawane sing tinggi ngene kuwi anu duit gopok kuwi tibake duit ra payu gandeng aku tak cilik. Melu nyemplung ning jero ruko kuwi ra ngono to. Aja nyemplung ning kene. Lah aku njaluk duit tak nggih jajan bubur mbah aku ngono to. Wong aku anggo umur 2 tahun. Itu udah terak payu, udah gobok okay. Aku besok ya minum ledet kaya kue mbah, aku nak kono besok itu kayak menungso kue rasa salat, kue mbok salat iwangi salat ngoyong-ngoyong di utang ranyaur nyilih orang ngulih ke aku tangganin di buju bagus, di jemen itu dosa ini gede aku ya rasa, kon nguri-nguri luwur
Lah aku mau ngeyel luwur iki apa, Mbah? Luwur iki wong mati, aku ora iso olah-olah lho. Luwur iki gurune sing ning dhuwur aku ngono. Ora, wong mati kok gurune ning dhuwur. Iki besok oke masjid, oke wong kecimpet, oke langgar, oke wong bubar. Oke wong bagus gawane kerdus. Oke wong ayu gawane buku. Aku kuwi wis karepe aku ngono. Dadi nek aku ki bareng Mbah Mbahku munggah kaji yang Mekah to. Nggih. Kuwi ora entuk golek utangan. Nek golek utangan ning kono ora gaduk nimba. Kancane wong papat. Sing loro ki tanggane. Anu sing sitok tanggane sing loro adine, adine Mbahku Buyut. Lah sing Mbahku Buyut kuwi cekok karo sing kancane. Ki dilem utang po dhewe nduk. Adol pari yo mbahane parine rung tuwek. Lah utang to nek rung tuwek iki wong rung dipek gitu. Lah nek mbahku kuwi leh nyelengi 3 taun entuk 7 rupiah. Anu 700. 700 itu sapi papat nek dicokok sapi jam biyen. Tenan. Lah kuwi anu. Bareng mangkat rono kuwi mlaku. Teko Mekah kuwi mlaku, omahe Jawa Timur. Kuwi gawane apa? Sego loyang. Terusan genjul kopi jaman biyen genjul kopi kuwi cacahe 10 dikoki sing 5 dikoki brambang uyah, rombok. Wedang dicemplung nang jero kono jenenge nyarupi sego loyang kuwi kene. Gawane sego loyang 10 beruk. Lah sing sitok kuwi nggih. Ya melu mangan ning laneng sing sitok kuwi bareng mbahku ning kono iso nimbo iki sing sitok sing utang kuwi ora iso ora gaduk timbane. Nggih. Nek saiki nek disebari apa-apa, mutek kok kae wong. Dia nak ora kae wong. Nggih. Lah bareng mbahku wis bakul nang pasar Legi Solo. Gawane grobak mlaku. Oh grobake sore teko lah. Bareng bocok ngepasir rendeng. Kidul pasar Legi iki mbiyen jaratan. Lah ayo yu jam 5 anu je udan bae nang jam 4 teko 5 udan bae ayo ngiyep nang omah anyar kidul kuwi lho. Wonge ya bagus ngono. Nyapu. Genane omah sak mengidul omah. Apik-apik ning kuwi anyar omahe. Mas dari Cipeng dalu menang sato Mas. Asal Mbak Yuni kita teh judo. Mang wudu mriku. Nggih Mas, dari wudu ki ning ngarep lawang ngarep ngemper ngene iki ya kaya nggih ngedus wong mati kae. Gentong, jembangan, klenting, kendi, kendine disumeli. Mas arep wudu teh kaya nggih ngedus wong mati. Mboten napa-napa. Nek pun wudu mang saring niku mengke kinturane jam 7. Turu wong telu nyemplung karung. Nyemplung karung to karung gedhe. Turu. Jam 7 digugah. Mbak Yu kula aturi wungu kinturane pun dugi. Lah kirimane kaya kirimane wong mati kok, Mas. Ya golong asang juga segani utuk ning ceting pring. Wong biyen ning baskom. Ya pokoke ya apa kuwi apem apa-apa komplit. Niki janten mang tedhi Mbak Yu ning tempelan mang tedhi. Lah mono apa nek mesti dicicil pangan. Urung usah karo sing duwe. Ya eleh utang ya e. Lah ora sik entuk pangan. Dadi kundang yo ora entuk utang. Mbah. Dadi tiyang lunga kaji niku nek damel duwe utangan mboten langsal, Mbah nggih. Golek utang ae to. Lah menawa dewe iki jaman nggih nggih. Mesti diutangi karo wong tak mung 1000 ra mulih iki. Nggih. Oleh utang. Lah kuwi mbahku ki ngene masak titok nek. Lah mbahku ki bareng anu ki wis jago kluruk ki ora digugah adine metu ra ngono to. Ingat si jam, biar orang mau juga orang si jam. Wong ini, Mas, tadi kalau lihat mau jam pinter, ya lucu wong ini. Aku juga ngerti turunnya orang ngamor. Nak ngamori juga kuat. Wong situ dipit wong telu ya lemes. Ya lucu tau wong ini. Bareng anu terus, pun ke Mas kalau nyon pamit, jengmen kalau nginep lagi melinggi, ampun kapok. Gue kalau suka nih song-song. Sama nek kulaan mang kempit, sama nek jodol mang ke payungang. Kantor dagangan pun mang juta, buta. Gak Mas. Matur nuwun, sampean mungkin nek medalke ngriki nek jareng 7 jangka mun oleh nguri. Dadi nek entuk oleh nang apa, Mas? Iwak iki mungkin cek separo anu, sak separo apa kae? Cek separo ingkung iki cek separo sebundel selendang. Bareng siji loro telu papat lima enam pitu jaratan anyar 7 dinanan. Wabe sak ngidul jaratan. Mbah kok ngoprok ngene. Nggih. Ngoprok ngene terus anu. Apa kuwi? Mbahku terus dicekoki wong.
Ada ya ketenek nyekel lo Mbak Yun apa dulure. Wong bisu ta tibake. Ana mung jaman dhewe ra dikembok ngene sak ngene. Ngono terus. Kulo sak niki iso ngomong, Mas. Nggih, mang ngomong. Dek jalu kok nyipeng teng riku. Wah, sareng pitung dinane ndek bengi kok. Lah niki iwak cece separo, ban kono male jaratan iwake ya ora eneng. Ilang yo, Ang. Bu aku ki nganyang keke nganyang kei to. Entuk payung iki pinggir. Dadi mlake ngandani anak putu nek kondangan pengin ngicipi, pengin ngai utang. Ora dipangan. Nggih, nggih, nggih. Nek sing dicicipi kuwi iki-iki aku anggi telung anu, telung taun temen iki tenan. Saiki lho ora ndek biyen lho. Aku gandeng kasih tabrak motor anu ndak. Sing tak kongkon tanggoku to. Eyake sak durunge wis cimplok mbok diungkus ra ngerti ya to. Terus dari yang Sunan Lawu mongko pecel lele 2 kilo ketan ireng kupat komplit ya sego uduk apa-apa komplit to. Bengi moro ora tak pangan yo nduk mbok pak cepak ana wing. Lah nek mboten cedhi napa Pak? Karek sisa.